ngerti koyo ngene kok. Iki ning mobil uyu-uyuan. Apa? Iya. Angkatan. Yo iki ning ngarepan wis sekilo meneh. Yo iki ning ngarepan sekilo meneh. Macet, Jan. Macet. Yo, dene teko iki sekilo meneh. Macet. Konakan ku mambunya, Pak. Yang pakan as, lho. Yang pakan as. Konakan. Ini terus ada terjadi masalah. Saya belum ngerti. Eh? Saya belum ngerti.